Mau niru Ibnu Abbas, Ibnu Abbas itu tarjuman Quran, nak Idul Adha. Kulo nggih nate melarat. Zaman kulo merantau teng Jogja sik melarat tuh angger Idul Adha nggih kulo nyembelih pitik. Nak gak gitu tumbas daging setengah kilo napa pinten. Nggih butuhe iku siji, Allah wis ngaramno poso dina Id. Mergo hari makan-makan ya wis makan. Nomor loro ngilangi tomak ning panitia masjid. Engko kena tomak kecewa terus grem. Wis kere gremeng hasud. Kan dobel-dobel dosa. Lha iku sing mlebu كاد الفقر أن يكون كفرا, tambah fakir tambah ngawur. Tambah fakir. Tapi nak gue nyembelih pitik, tak bebek, penting aja tikus lah, iku kan terus ora oleh nak tikus. Soalnya sing halal lah sapa kono. Iku Ibnu Abbas ku hebat. Jadi dia bodoh-bodoh gak nyembelih nopo wedhus, tapi nyembelih nopo pitik. Ketika ditanya, "Apa ini korban?" Gak. Lah kok pitik, apa ada syariat korban pitik? Gak. Tapi pokoknya jare Allah يوم أكل وشرب hari makan-makan. Ya aku derekno Allah iki hari makan. Eling-eling ojo kok terus gas wae, eling-eling ojo bangsa napa. Mulane ning hadis sebagian itu, mulane ulama kan khilaf. Cara Imam Qurtubi itu ada kemungkinan boleh kurban pakai pitik. Tapi aja dak masjid kok diguyu wong, paham ya? Alasan Imam Qurtubi masuk akal. Nabi nate ngendikan ngeten, sampai napal hadis itu. Wong sing berangkat Jumatan awal iku فكأنما قرب بدنة, padha karo korban unta. Wong sing Jumatan berangkat jam 10 padha karo korban sapi. Sing awal sih. Wong sing berangkat isuk, misalnya jam 8 atau jam 9 ning masjid padha karo korban unta. Nak rodok mepet misalnya jam 10 sapi. Nak mepet setengah 12 niku padha karo korban pitik. Enggak, redaksinya hadis فكأنما قرب دجاجة. Berarti nak setengah 11 atau jam 11 padha karo korban pitik. Terakhir dari Nabi, nak Jumatan mepet ape khotib munggah padha karo korban endok. Nabi ngistilahno iku korban, paham ya? Paham ya maksudnya? Berarti misalnya Idul Adha kowe korban ndok sak kilo ya jenenge korban, ngoten maksud. Paham juga, Pak? Tapi kita ben ra kontroversi aja gawa ning masjid. Wis pokoke digo dhewe ngono ae, paham? Lah di masjid lucu to. Panitia, ini apa itu? Ndok ya ini, sak kilo. Ndok apa puyuh, wah malah angel kabeh kan. Cilik-cilik. Tapi menurut pengamatan kulo, umpama yo tenan itu tetep apik, tapi aja masjid syaratnya. Taruh saja sak kampung wong 600. Utawa sak kampung wong 300. Sing sugih korban sapi, sing rodok sugih korban wedhus, sing melarat-melarat itu udah nyembelih pitik. Tetep ada makan-makan satu kampung. Sementing dina iku يوم أكل وشرب hari makan-makan. Jadi nak delok hadis iku cara Imam Qurtubi iku wong Nabi ngistilahno koyok korban unta, koyok korban sapi, koyok korban pitik, sing Jumatan mepet guri koyok korban ndok. Kalau di konco mondok di kurang ajar ra karo nunggu Jumatan iku guri. Kok gak tau kok ngarep padha karo korban unta. Indonesia unta mati. Guri ya untuk ndok gampang masakane. Ajar. Oh, celek ya. Nak kula nyen kesunatan Jumatan go guri. Engko nak go ngarep sakake khotibe sungkan. Nak kula niku pancen. Lha nggih, misale kula kok ngarep terus khotibe Mustofa runtusen. Pemenang khotib menek-menek barang khutbah terus ini guri kiai ini ayo dagelan malah ora iso omong saking sungkane. Paham gitu, terus mulane ngaji gitu, sampean ngerti. Jadi ulama riyen itu saking kepingine nuruti perintah Pangeran ngantos ngoten. Karena Nabi nak ngendikan jadi diulang-ulang dari yang standar ideal kayak tadi. Sing ngimami iku apike ya sing paling apik macane Quran. Nak padha ya sing paling pinter fikih. Nak padha ya paling sepuh. Nak padha ngene-ngene. Tapi Nabi ya nate ngendikan wis ke makmum sapa wae asal sing tau ngendikan لا إله إلا الله. Mulane kula niku sebagai kiai ben go contoh, kula niku salat sering makmum. Kok yo ana kelompok tertentu moh makmum mbek wong liya. Iku kan kebablasan. Pokoke salate wong liya kuras. Dadine sombong, wong bayangno ideal malah dadine napa? Sombong. Kula nggih nate de kanca niku, riyen zamane pondok iku salat nak kiyaine ra sing imami ora gelem salat. Kok dianggap santri ku padha. Nyatane rata-rata ilmune ra manfaat mergo sombong. Kulo makmum sampean niku gelem sinten mawon kulo. Wong kula nate Jumatan teng daerah Purwodadi Raman kula cek tahun pinten. Badhe teng Jogja, kula riyen nak teng Jogja kan ngebis numpang keli. Teng satu desa niku Jumatan niku tiange mung 25. Imame maca Quran wis ra karu-karuan, pokoke nek cara fikih masalah. Kula diderekno santri kali. Santri kali kula sing loro mboten ada, gak usah. Ya ada barang aneh-aneh. Di cara madzhab Imam Syafi'i iku nak mboten 40 rasa. Wis intikal madzhab wis, wah, ilmu kowe akeh, gak masalah. Mergo tak pikir di sederhana seperti itu. Imame kula tangkleti, "Mbah, Jumatan wong 16," ya alasannya masuk akal. Yang mriki niku mboten purun salat duhur. Wong Jumat-Jumat kok salat duhur. Jumat-Jumat ya Jumatan ya piye piye. Nah, cara fikih Syafi'i kan kalau jumlah itu tidak 40 maka harus salat duhur karena Jumatan minimal syaratnya 40. Tapi mau praktekno ya kangelan. Wong kepingin di Jumatan, dina Jumat kok salat. Makanya kita harus pakai kaidah ما لا يدرك كله لا يترك كله, anggap aja ke pemanasan. Paham ya? Anggap aja apa? Pemanasan. Toh kita iso ngekei solusi intikal mat. Jadi itu cara madzhab Imam Malik, Jumatan itu pokoknya sing keceluk جمع, جمع itu kelompok, cek 12, cek 14, pokoknya wis جمع. جمع itu kelompok. Nak cara cerita ning dunia habaib malah luwih seru meneh. Ada habaib Jumatan di satu kampung, jumlahnya wong itu mau 16 wae piro. Takoki, tapi habib alim takoki. "Ya Habib, لماذا لا تعيد الصلاة وأنت شافعي?" Kenapa ada sholat padahal kamu Syafi'i? وقد كانوا دون 40. Mereka itu tidak sampai orang 40. Jabe, "Aku itu jumlahnya podo karo wong 1000, jadi tak tambah ya aku iku podo karo wong 1000." Malah penak ya. Nah, kalau cara GR ngono mau ketambahan aku cukup ngono. Enggak apa-apa seperti itu, tapi orang krono kita arogansi fikih ndak mang, aturannya seperti itu. ما لا يدرك كله لا يترك كله. Kowe wani misalnya diwalik. Wong kene mau wong 16, wis rasa Jumatan. Salat duhur wae. Terus kapan mereka membina satu komunitas sing nglakoni Jumatan? Kalau di konco jenenge Samsul itu teng pedalaman Kalimantan, riyen dari illegal logging. Zaman riyen, zaman pemerintahan Pak Harto. Mbok haram mbok ora aku ya ora roh. Wong aku ora polisi, ora wajib ngukumi ilegal atau ora ilegal. Pokoknya jelas melarat, nganti kerja ngoten ya melarat. Itu dia di tengah hutan, ya faktor melarat dia juga gak ingin ngelawan pemerintah. Orang-orang kerja di tengah hutan itu kan gak niat ngelawan pemerintah kan, ngelawan kemiskinan segini. Dia ora kepentingan ngelawan pemerintah. Ngelawan tuh. Kadang kita ya berlebihan, oh, ngelawan negara. Orang dia niat nak ngelarat itu, niatnya kok ngelawan. Kecuali bosnya itu nakal tenang, gue suka kok. Nah, itu tapi juga rasa melu illegal logging itu dosa, cara kula lah itu dosa, nyolong kayu itu dosa. Tapi nak melarat, gue mangane tok ya sing pokok-pokok ya. Ya sempok ya takokno Pangeran sing duwe Pangeran aneh-aneh. Nah, itu yang kerja itu banyak, nggak sampai 40. Tapi nak Jumatan tidak dhuwur ya ora gelem. Jadi tiga langgar. Engko pindah meneh, pindah. Dia pernah ngaji Taqrib khatam. Nah, cara Taqrib kan kalau orang tidak mustautin, tidak berdomisili, tidak wajib Jumatan. Yang wajib Jumatan orang yang mustautin, berdomisili tetap. Padahal dia pindah-pindah. Tapi alhamdulillah wong nek kangen Pangeran yo ora iso, nak gak Jumatan ra gelem, Gus. Yang akhirnya tak fatwani ya sih Jumatan ae. Kok pindah nih Jumatan ganti, musolane kok kayu men pindah ngalor gitu. Ya mau mergo ora sing nganggo kaidah wae ما لا يدرك كله لا يترك كله. Wong kok pengen sujud be Pangeran kok mbok larang. Wis ngono. Mergo anggere wong fikih diwalik ya ora iso jawab. Ana wong salat, sujude merkongkong, rukuke iku ngene. Salate rasa. Wes, oke rasa. Saiki pertanyaannya diwalik. Ana ngelatihan taqarrub, ana ngelatihan marek Pangeran, tapi jenengan nglarang, hukume sepundi? Wong fikih kena diwolak-walik. Saiki ana fasik. Kiai kok pancaran fasik, kiai apa? Terus diwalik. Bina tiyang fasik angsal boten? Ya apik, nak bina ya apik. Lah nggih bina ini ngancani riyen. Pokoke kok kena. Wis pokoke ngerti wis ngono. Lah iku mulane darani fikih, malane ana ijtihad. Ijtihad itu nanti melahirkan sudut pandang yang berbeda. Dia melahirkan sudut pandang yang misalnya kowe seneng mbek kiaimu, apike piye? Ya apike jarang sowan, kok sering mari ganggu. Wong kabeh ulama dhisik wis gawe pepatah زر حبا تزدد حبا. Dia tambah sering jarang ketemu mesti tambah seneng. Nah, ketemu terus mari nopo? Bosen. Misalnya kira bosen, kiaimu sing bosen. Ya seperti itu termasuk cara. Terus ada orang yang mengekspresikan seneng itu sering sowan. Ono sing jarang sowan. Alasannya aku sering sowan, sering ganggu, berarti itu tidak baik. Jadi misalnya wong pacaran kan ya podo, untuk SMS-an terus, berarti bukti seneng, eling terus. Tapi nak diwalik, SMS-an terus berarti ganggu terus. Wong seneng kok ganggu. Ya karena itu fakih. Fakih itu seperti itu cara pandang. Malah nang khilaf Abu Hanifah, Imam Malik itu agar diwolak-walik itu terus mirip-mirip. Ya agar diwolak-walik itu terus mirip-mirip. Mulanya terus ono kunut, ono ora kunut. Imam Syafi'i ditakoi, "Bukankah Anda sebagai orang alim itu tahu kalau kunut itu tidak selalu dilakukan Nabi?" Jadi Imam Syafi'i, "Ya saya tahu. Tapi kenapa Anda kunut terus?" Jadi Imam Syafi'i sederhana. Sesuatu yang pernah dilakukan Nabi pasti menjadi hukum sunat. Ya oke, jadi yang menentang Syafi'i. Kemudian sunatnya ini terus apa tidak terus? Ya terus. Ya sudah, saya milih sunatnya kunut itu terus. Apakah Nabi poso Senin Kemis terus zaman Sugeng? Ya enggak. Terus apakah poso Senin Kemis itu kesunatannya terbatas karena Nabi tidak selalu Senin Kemis? Ya enggak. Nabi itu sudah terus apa kadang-kadang? Ya kadang-kadang, masuk mulai jam 6 nganti jam 6 sudah terus. Nabi melakukan sodako juga kadang-kadang. Tapi sunatnya sodako terus apa kadang-kadang? Itu cara pandang Imam Syafi'i. Tapi cara pandang Abu Hanifah enggak. Nabi kalau melakukan jarang-jarang, ya kita nirunya jarang-jarang. Jadi Abu Hanifah ya sering kunut, tapi jarang-jarang. Pokoknya tahu, wiling ini kan Nabi pernah. Itu cara pandang seperti itu. Ya sama, sahabat juga banyak. Ada yang seneng Nabi itu sering sowan, ada yang enggak. Alasannya, kalau sering sowan sering ganggu beliau. Di situ sering sowan. Ya sama, itu sudut pandangnya seperti itu. Makanya saya ulang-ulang, dalam banyak hukum fikih itu biasanya hukum itu diulang dua kali. Ya hukum itu diulang. Sama tak cerita, Imam Syafi'i itu punya teman dekat yang alimnya sama dengan Imam Syafi'i, jenis Syaiban Ar-Ra'i itu masyhur. Syaiban Ar-Ra'i itu orang alim yang khumul, dia di kampung terus tukang angon wedhus sampai darani Syaiban Ar-Ra'i. Itu alim, alim sekali itu. Sing alim populer Imam Syafi'i, dia di kota, beliau di kota. Tapi seneng ada jagoan Mbak Syaiban Ar-Ra'i. Sampai muridnya Imam Syafi'i itu protes, "مثلك تسأل هذا البادي." Sak alime jenengan kok takok wong desa. Jadi Imam Syafi'i, "اسكت. Kowe ku alim. Saiki wong sing alim padha mbek aku karek dene tok." Wong itu desa bedui. Pernah diskusi mbek Imam Syafi'i. Iki eling-eling sing melarat-melarat. Diskusi ini ngeten, Imam Syafi'i takok, "كيف تقول يا Syaiban Ar-Ra'i في الزكاة?" Cara kowe zakat itu piye? Jare Syaiban Ar-Ra'i, "على مذهبي أو على مذهبك." Menurut madhab saya apa madhab kamu? Ya cara madhab apa, mlawa takok madhabku. Madhabku aku roh dhewe, jare Imam Syafi'i. Cara madhabku zakat ora kudu sak nisab. Agar wong duwe dhuwit ya wajib zakat. Senajan to ora sak nisab. لماذا? Apa nak dhuwit sithik terus gak subhat? Saya kira takok yo sing ngaji mbek aku, apa nak dhuwit sak nisab terus gak subhat? Kan ya subhat kita cek duit akeh cek sithik ya sama-sama kemungkinan ada subhat. Mungkin di sawah sithik wae kok sengketa keluarga. Sing kerja misalnya parkiran, kadang lahan milik orang lain. Sama. Mari jadi wong melarat itu kode kulo pemulung yo repot. Tekan mek wis melarat kok dijupuk. Mergo kadang ku ana wadah bak. Bak iku wis elek. Didakok ning mburi omah nggo makani pitike. Wong sing duwe yo melarat, pemulung liwat jaga bekas dijupuk. Piye gitu. Melarat makan orang. Nah, saya ini pertanyaan. Terus pemulung duwe duwe ora sak nisab. Cara kula ya wajib zakat, piye-piye donyane kok subhat. Terus dari Imam Syafi'i, masuk akal orang enggak? Pendapatnya saya Roy masuk akal, enggak? Masuk akal. Apa dunyane wong melarat terus gak parek subhat? Ya parek, mulane kudu dizakati. Terus Imam Syafi'i ngendikan, "صدقت," ya bener. Tapi agama anut kowe kacau. Piye-piye dawuh Nabi sing jenis zakat itu تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم. Wong donyane sing sugih dijupuk terus dikekno sing melarat. Lah nek sing melarat wajib zakat, dikekno sapa? Tapi gojol-gojol kan padha wong alime. Tapi anggere wong sami dieling, apa dunyane wong melarat ra subhat, yo padha wae. Lah iki pentingnya antar wong alim. Lah itu fikih karena diwolak-walik, diwolak-walik. Tapi syaratnya kudu wong alim, ya, sing istimbat, sing istidlal kudu tiyang napa? Malah nak donyane wong melarat ora kula yo. Kula nganti saiki yo cek rem sugih nggih sering zakat, perkara ini yakin nak subhate nggih, Kak. Nggih to bulat. Bulat lah. Ya soalnya ngoten lah. Kemudian dunia-dunia sing kerja teng macam-macam pabrik uang ono bekas-bekas pralon, cara cara manajer iku limbahe bape digawe apa. Tapi cara pikirane sing delok iki wis ra kanggo, tak mulai wis dirosok. Nah, itu iso wae indawa itu masalah. Tapi kamu mengatakan masalah, umume wong nak rosok itu dijupuk. Kowe muni haram ya ora apik, umume wong rosok itu dijupuk. Tapi muni halal kadang sing duwe cek bu. Ya mau kok contohnya mau bak kok guri. Sing duwe ya wong melarat. Bakku hilang, Gus. Perkara dijupuk pemulung, padahal tangguh aku. Wongnya marah, sing jupuk ya. Jadi cara Nabi Adam ayo ngenes. Sitok ya anake, sitok ya anake. Nah, misalnya terus kita jadi pemulung terus di duwe ora sak nisab. Cara kowe wajib zakat. Ya, cara Imam jadi mana cara Saiban Arroi. Nah, aku cara aku ya wajib zakat itu tathirul mal. Nyucekno duit, nyucekno donya. Wal mal qalilun am katsirun mesti fihi asyuk. Dunya cek sithik sing akeh mesti padha-padha ana napa? Ayo terus Imam Syafi'i ya, mulane Imam Syafi'i agar sumpah ku masyhur guyonane Imam Syafi'i mbek Saiban napa? Arroi niku guyonane Imam Syafi'i mbek Saiban Arroi. Fayaqulu rabbana. Ya, tapi kita secara madhab tentu ikut Imam Syafi'i ya, karena tadi akan membingungkan cara pembagian zakat jika yang melarat itu zakat sebagai muzaki, di saat yang sama kita statuskan secara fikih sebagai mustahik. Enggak amile bingung. Laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika. Mongko anut kita ayatika ing pira ayate panjenengan ayat mursal kang den utus biha kelan ayat. Kang diutus sapa rasul biha kelan ayat. Wa taqwa nakuna lan dadi ana kita minal mukminina setengah sanging pira-pira mukmin. Wa jawabu laula te jawabe laula iku mahdzufun den buang. Wa ma te perkara ba'da kang sause laula iku mubtada dadi mubtada. Wal makna te maknane iku laulal isobah umpama ora ana te mekenani. Maksudnya isobah iku kenek musibah. Al musabbab kang den sebabno ada sang isobah apa qauluhum. Apa pengucapane wong akeh. Aw laula qauluhum tama ora ana utawi umpama ora ana te pengucapane wong akeh al musabbab kang den sebabno apa qauluhum anha sangi musibah ay la ajalna. Yaktine bakal menyegerakan ingsun, ngesusokno ingsun. Nyepetno ingsun hum ing wong kafir bil uqubati kan siksa. Walamma arsalna lan ora bakal ngutus ingsun ilahi maring para kufar rasulan ing rasul. Falamma ja'a wong semangsane teka hum ing kabeh apa hak apa kebenaran. Maknane hak iku Muhammadun tegese Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min indina sanging sisi kita. Qalu moko padha komentar sapa kufar laula utiya eh halla utiya. Mbok yo den kei sapa rasul, maksudnya sapa Muhammad, mislama utiya sepadane wis dikai sapa Musa Musa minal ayat sangi ayat. Kalyadi kaya dene tangan al baidho, kalyadil baidho kaya dene tangan sing mencorong. Wal aso lan de tongkat wa ghairi imalan yane yat lan aso. Awil kitab utawa kaya kitab oleh dikai jumlah hali jumlah wahidatan kang siji. Mesti Quran nak diturunno sithik-sithik. Mbok yo Muhammad tuh nak duwe kitab suci diturunno langsung kaya zaman Taurat. Qala dawuh sapa wa ta'ala awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl. Awalam yakfuru ana ta ora kafir sapa ngakeh. Bima kan perkara utiya kang den paringi sapa Musa Musa min qablu sange sedurunge iki. Ai khaitsu qalu sekirane ngucap sapa kaum Musa fihi, qalu ngucap sapa ngakeh fihi ing dalam Musa fi Muhammad ing dalam Muhammad oleh komentar sahironi utai Musa lan Muhammad itu padha-padha tukang sihir. Mana ngeten nggih, ketika Rasulullah Muhammad diutus Pangeran, jare wong kafir Mekah nggih. Muhammad itu rasul kok ora kondang kaya Musa. Nak Musa no kondang duwe tongkat sing iso nggo nyeblak segoro. Terus jawabe Pangeran enak. Apa zaman Musa wong terus iman kabeh padahal dia tongkat sing kafir ya akeh. Ya kok saiki Presiden Jokowi jare ra koyo SBY, ya zaman SBY diprotes jare ra koyo Habibie, Habibie diprotes jare koyo Pak Harto. Pak Harto diprotes jare ra koyo Soekarno. Padahal zaman Soekarno ya protes. Ya sama ya. Dan dunia kiai ya sama. Angger anak kiai jadi ra koyo abahe. Padahal zaman abahe dikomentari wong ra koyo abahe. Terus ngoten niku. Zaman saiki ra koyo dhisik. Lah zaman dhisik diprotes ra koyo dhisik di. Saiki apa-apa larang ora koyo dhisik. Padahal yang dhisik lahir Pangeran ketika Nabi Muhammad diprotes. Muhammad ora duwe mukjizat koyo Musa. Jawab Pangeran seperti apa zaman Musa wong terus do iman. Nyatane nggih mboten padha wae. Mulane sing ati gedhe. Dadi kiai sing ati gedhe. Zaman saiki rusak, ora kaya zaman Mbah dhisik iki, Mbah Kiai iki. Waduh, zaman Mbah Kiai iku wong ya sing fasik ya pirang. Misalnya wong udah komentar, zaman Gus Dur kok zaman Mbah Hasyim, zaman Mbah Hasyim wong abangan ya akeh itu. Nah, ada betul mau Mbah Hasyim, zaman Nabi Muhammad wong munafik ya akeh, wong kafir. Ya akeh, cuma ora melok pilgub ngono wong kafir zaman dhisik. Tapi nak akeh ya tetep akeh, ya tetep napa? Akeh. Soalnya asal jek dunya wis ngeten iki. Mane rasa komentar teman-teman, ini masalah-masalah kefasikan. Kefasikan itu pokoknya wajib nahi mungkar. Kita sepakat wajib nahi mungkar. Lalu sering didhawuhi Gus-gus. Aku nyorong, aku alim jadi ra koyo abai. Tapi ya padha wae, zaman abai ya diarani ra koyo abai. إلى يوم القيامة ya semua. Kulo lah nggih ngalami seperti itu. Nggih ben anak kulo nggih ngalami seperti kulo. Tapi wis gawane menungso. Sana komentar. Muhammad itu nabi ora ditongkat kaya Musa, dawuhe Pangeran أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل. Padahal Musa sing ditongkat zaman itu sing kafir nggih kathah, sing ingkar nggih napa?